Edian. Hus, yo modar kowe ketek elek. Yo. Cangkeme iki lho. Hus. Yo. Cangkeme. Yo. Lo ngencing gat lo, Edian. What? Yo. Ayo. Wait. Ayo sapa iki? Sawak ujur gudhek tok iki sapa iki? Sisik. Kok enek lho wong sisik kok enek lho jaman kaya ngene. Sisik kok tato. Merasakan persiko. Wani maju, ora wani minggat. Raden Antarja Tandingana. Kowe sapa? Aja mati tanpa aran. Tumenggung Surya pangrangsang tresna. Piye? Pangrangsang tresna mergo aku wis duwe tresna. Wis tuwek. Wis ora duwe tresna neh kowe. Betul. Besok ora gelem sak iki apa dene. What? Oh. Arep pancal malah nyingkrih. Aku pancal kok nyingkrih. Mbok sekali tembok ki nglegakne sing mancal. Mapan. Wong mancal iki ya perlu lega, Pak. Antarja ki nyang apa? Biar weh. Wis apa kok pengen mak ngarep ketemu. Aduh, pelisipan. Kejaba nyisih kowe ya nyelisih barang kowe. Apa? Sembur raimu. Raimu dhewe iki. Jangan cah. Malah kesel. Wow! Wow! Oh, no! Duh, mati aku. Duh! Mati aku. Duh! Tangkeme. Mau gaduh. Loh. Ayo kowe nyekel dodo kowe lanang do lanang ora jo. Ayo bisa ditunjuk. Kita kualat ya.